Astaghfirullah Rabbal baraya Astaghfirullah Minal khotoya Rabbi zidni ilman nafi'ah wa wafikni amalan salihah ya Rasulullah salamun alaih ya rafi'asa ni wataraji akfatayaji ratal alami ya uhailal ju tiwal karamin ya uhailal ju tiwal karamin ngawiti ingsun ngelarasingiran kelawan muci maring pangeran kang paring rahmat lan kenikmatan rino wengine tanpa pitungan rino wengine tanpa pitungan bolo konco prio wanita aja mung ngaji syariat bloko gur pinter dongeng nulis lan maca tembe mburine bakal sengsara tembe mburine bakal sengsara akeh kang apal Quran hadise seneng afirke marang liyane kafire dewe gak dikateke yen isih kotor ati akale yen isih kotor ati akale
gampang kepujuk, nafsu angkara ing pepaese kebiaring donya, iri lan meri sugiye tonggo, mulo atine peteng lan nesto, mulo atine peteng lan nesto. Ayo sedulur, jong lale ake wajibe ngaji sapranatane, go ngendelake iman tauhid bagus sesangu mulia matine, bagus sesangu mulia matine. Kang aran soleh bagus atine, kerono mapan saring ilmune, laku torekot lan makri fate, uga hakikat manjing rasane, uga hakikat manjing rasane. Al-Quran Qotim wahyu minulya tanpa tinulis iso diwaca, iku wejangan guru was tentan cepake ing jero dodo, tentan cepake ing jero dodo. Mantilati lan pikiran meraso ing badan kabeh jeroan, mukjizat rasul dadi pedoman minong
kodalan manjingi iman minong kodalan manjingi iman. Kelawan Allah Kang Maha Suci kudu rangkulan rinolan wengi ditirakati diriadoi zikir lan sulo jangan tilali zikir lan sulo jangan tilali. Ayem rumangsa aman dununge rasa tandha yen iman sabar nerimo nadyan pas-pasan kabeh tinakdir saking Pangeran kabeh tinakdir saking Pangeran. Kelawan konco dulur lan tonggo kang padha rukun aja dasio iku sunai Rasul kang mulya Nabi Muhammad panutan kula Nabi Muhammad panutan kula. Ayo nglakoni sekabehane Allah kang bakal ngangkat derajate senadyan asor toto dohire ananging mulya makom derajate ananging mulya makom derajate. Lamun
mun palastro ing pungkasane ora kesasar roh lan sukmane den kadang Allah swarga manggoni utuh mayite uko ulese utuh mayite uko ulese Ya Rasulullah salamun alai ya rafi'asa ni wa taraji atfatayaji rotal alami ya uhailal juti wal karami ya uhailal juti wal karami.